tembung ilir-ilir iku tegese tangi. Ilir iku dudu tangi saka turu jasad, nanging tangi saka turune roh. Roh manungsa kerep kasandung ing petenge nafsu, padange jagat, kepincut marang donya kang mung sinawang. Ilir-ilir iku ramung tembang nanging dawuh alus saka alam gaib supaya jiwa eling marang asal-usule, saka Allah lan bakal bali marang Allah. Minallahi wa ilaihi raji'un. tandure wosumilir tandur iku wiji rasa so ilahi kang ditandur ing jeruk ati yeah. naliko angin hidayah wosumilir wiji mau wiwit obah ngerasa ake panggilan iki tondo yen ati wis kabuka wis kena sentuhan nafahatul kudus hembusan suci soko gusti tak ijo royo royo ijo iku warna urip lan ora garing maneh wong kang wis kroso iki ora gampang kagododonya amarga rasa sejati wis ketemu sengguh temanten anyar. Temanten anyar iku pralambang manunggaling rasa kawulolan lan Gusti. Nalika ati wis resik, roh krasa disambut kaya penganten nembe sowan marang sing ditresnani. Iki rasa mahabbah, katresnan sejati marang Allah kang ora bisa diucapake, mung bisa dirasakaké. Cah angon cah angon. Cah angon iku awak kasar sing dadi pangon roh. Yen awak ora bisa ngendhaleni hawa nepsu, roh bakal kesasar. Mula manungsa kudu eling yen jasad iku mung titipan. Sing kudu digunakake kanggo ngladeni laku suci. Penekno blimbing kuwi. iku pralambang 5 lawang batin. Yen lawang-lawang kuwi bisa dijogo, roh ora gampang kecemplung dosa. 5 sudut iku uga lambang salat 5 wektu. Kang dadi tangga ruhani kangge munggah tumuju Hadirat Gusti, mi'rajul mu'minin, lunyu-lunyu penekno. Laku sejati mesti lunyu. Amarga kudu ngliwati ego lan karep pribadi. Akeh sing kepleset, nanging sing bisa ngliwati bakal kraosa cedhak karo kasunyatan kanthi laku sabar lan istiqomah. Kanggo mbasuh dodot ira. Dodot iku selubung ego. Yen dodot reget, roh ora bisa sumunar. Mbasuh dodot iku taubat batin, taubatan nasuha, ngresiki ati saka drengki, gumedhe lan rasa duweni. ro-iro kumitir bedah ing pinggir iki tandha ego wis lawas lan akeh cacate. Yen orang gal didandani roh bakal saya adoh saka asal-usulemula wong sing eling kuduwananimbedah batin ngerrsi sing peteng sanadian loro Dondomana juluatanno Dondomana iku lakunya wiji nglummpukake rasa cipta lan karso supaya Bali dadi siji. Iki lakunye awake roh kang sowan lika Allah nalika tabir wis kabukak lan ora maneh